Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ini ceritanya aku oleh info, bos. Oleh info nek di kaki jadi green itu tenan pora. Tenan. Notara onan wae. Gak on tenan. Ya udah kok boleh. Dipira giginya? Dia bunyi dia mengo. Ceritanya wi kan tak gugah. Iya. Ajak ngarit. Jadi sikile wis sambat kemeng. Kemang. Heeh. Kan dibengi dipijeti kaya ta. Lah iya, dia bunyi kan wis sambat sikile kemeng to kae. Jadi cok salah urip ra tau ngene iki apa iki ngono. Atake seranen. Ya, Nah, kuwi lata iya. Laware keseranen ya ta. Iki awake dhewe kudune ndelok. Ngebas. Nomornya kan loro nih. Heeh. Catet kan. Ora sing nomor jok awan kan rene sing on. Ini berarti. Ya ora nek rene blas. Kan rencana nek rene kan tak jak kuwi ngusui watu. Karena aku. Lah kan nek rene Lewat kan buka apa tuh? lah kayak kowe nggak sing ngusui. Wah, Jadi dia sudah apa ta apa? Sedina apa ta udan terus ki oleh iki lorong anu. kita Ya lagi oleh Ini kuda. mak. Lah watu ning kene ora bingung ngemek to le. Mbok arang-arang. Wis penting nek watune ngono. Lha engko nggih terapi nek esuk kan menak to. go olah saplong. Tahun depan saplong. Ya ora apa-apa, sementing kan iso nyicil. Iya, sak. Kan iki. Engko nek apa bahan sakan ngesakno aku. Kang nek mau oke terus tak lungguh ning ngisor jeglong terus sing stone dhuwur ya nek pas nyiduk sego sandung kuwi. Kayak sing serius sih. Ya guys, ya ki engko lha tapi dia mau tinggi delok TV kok. Ini kamar Mas. Amar urung. Urung ya ya urung. Wis gak terasa. Lagi tengah ki ronomu. Ya srit. Anu kotak. Heeh, nang kotak. Jadi waktu nak kali. Kali ora enek no lho. Waktu nek ora enek wis. Kali watu padas gitu. Ini teman. Lebih watu sang gurih bisa to butuh watu. Sampe netok ya. Iya, iya lah sama ini lho. Lan jajal musuhe nganggo ikrak, kowe lho musuh iki lho katok. Udah mana kan sampai sak Jam itu sampe ini. hidupmu. Udah kene kene. Nek paling ini. Ya, Sulit praktek. kita kok paringi wangi. Aku genah. Parai. Gini tok. Wes ayo rasa bahas kuwi ayo ndelok Dika. Ayo ndelok Dika. Lepas jadi enggak Dika wi. Wong iki sambate wi sikile loro. Sambat sikile loro, kemeng kabeh era aja tinggal kok. Ya. Nek go ki musuh. Ora pengen tau sing nganggo ikrak kok. Ikrak. Iya. Laku lho. Jam pelaku toh, latihan olahraga ya. Ngomong ngamu. Jadi ngesakno rek jadi. Surabaya rong tau kok iso ngomong rek lho. Rek ya rek jres kuwi to. Lepas ki arep ndelok Dika. Lho, awake dhewe ki ndelok wong loro ki pantese ki nggo apa? Ndelok wong loro. Apa wis saya? Udah pantas ya yo gawak nopo katas apa digadai plastik kok. Minum ya didodoki ya. Kilo C sore, kilo lagi jam 8 ya. Wah, kayak ini kok pateng dedep ya. Nek bengi iki. Untung dalane kok kesat ngono. Ora. Pengen kok dengaran telepon video call. Lah wong ya gabut. Gak sadar video call. Kayak kabar lho, sih. Kayak kabar. Ini apa bendino jadi rande YouTube kok ngerti nek king kae urung duwe konten ngono piye to? Tak jalan gabut tak. Apa mau akeh nah? Iki bos, orangnya Dika. Bos. Masih melek ya? Lilir iki. Urung. Celok Kancing no. kancing. Ini dikunci. Iki jam Apa ini? Permisi.
Enek wonge. Gremeng dhewe. Lho. Wah, Apa kae? iya. Ya lho wah. Gremeng. Wah. Lho. Ya ana ta ndak bukan jobo. Njaba peteng koyo ngene iki lho. Masa kok ning njaba. Ya iya. Ginyo. Enggak pernah ya. Kudu gak penak. Kenapa? Ora penak kenapa? Wis sudah pernah. Ora kowe jadi sedina ge gak metu jadi gering. Yo, ono kae lah. Ngono kae Oh, sini. nyapa? Iya ini ya. Piye to ki Yo, wong? lho, ngeri ya ten. Kadang greges. Oh, kadang greges, Bos. Lagi kan besok tak gugai yo. Ya enak lungguh kene. Ya, Bos. Tapi rokok sedia rokok. Lah, dia rokok yo. Bahaya nih gak dian. Patung man. Yo gak panas. Ora panas ya. Ra sikil sing lara aku biye ta. Hmm? Sikilmu jadi lara nek bengi kenapa? Ora kan arep kuwi. Ora ngaruh maksudnya lha iki wis sambat ta, Pak? Ya wis mari. Tinggal mari. Wis mari. Pak, baru. Gendang waktu karena kata guys. Saya dapat nilai ngerti. Lah masa kurang kaya ngono lho. Kok iso sing kate geges awake dhewe rambute kon kering. Panahe lho wetenge nek tarane. Oh, kurang kenceng. Lah sing mari kuwi ta. Ora wit tanganmu bundas kabeh kenapa tambah glundung gitu. Oh iya. Lho. Iki kan nang desa kuwi tak gugah kuwi gak metu kok kamar, nek metu sedih to. Awakku koyo ngene rasane ramu enak. Wis begugah. Sikile kemeng. Lah, lho. Kemeng sae apa kemeng Jura lho. iki piye ta maksudnya? Iku mung kabeh. Mung kabeh. Mung sae ya mung. Wenge berarti turu iki nggih. Dino tuh lho. Ah di parani ki mung pe pindung ku. Tak parani terus yo. Tapi iki anggere tak gugah kuwi. Balik nang tak gugah ki balik nang. Nek ngomong sambaten desa kan lagi sikile iki to, sikile kemong sing sambane dhe bengi lho. Ya dipijet iki ya. Dhe bengi sikile kan masih ngene terus ki nyapon. Lah. Ora wis sontek bro, ayo sontek. Ayo. Moh. Lho. Peti sontek. Tak golek bidan sing ayu. Yo moh. Lho, Bisa na yo. Ora sontek moh. peti sontek. Obat tak iki. Oh, alah disontek berarti padha aku to. Cowok. Berarti tenan aku. Ya terus Terus yo sini kita. diumbar ke diumbati. Kotas ki kotas. Jika ada rasa yang main tadi. Tetes e kurang. Jadi bro, abak lho. Mbak matane jundek bengi. Iya. Kok mripate ki abang nyapa bocah dino. Mau menang nek bengi. Lebih meneng wae. Amalan opo? Mas sing Ala jere sikilmu kemeng nek bengi ka piye? Atake kuwi sing marahi nglanjer. gak. Ini aman. Ya kan Pak Pur ono sedilut ning metan. Ya, dikan endi cel? Wah, gini. Lho. Wis dambruk tenan cah ki aku. Wis dambruk. Lho. Wis dayu sontek. Moh. Ini kotam. Iya. Gak ada gitu. Kok arep nang ndi piye to? Arep delok kowe kok arep neng di piye ta iki? Lha iki piye to? Awak sing mbok rasane ki apane, Ndang? Bukan. Lho, yo watuk. Watuk. Watuk tapi yo kok kadang geges. Iki paling yo sumuk. umum yo apa ta? Sumuk. Wis dayu sontek ya. Mumpung sore iki Bu Siti dibuka. Wis jelung Bu Siti, Bu Eni, Sapa? Bu Endang, sapa? Iki lho. Iya. Rekmu aduk. Lho. Rek apa to? Rokok kadoyan. Rokok ijo kabeh. Wong enek ya ijo tak delok piye. Abang. Iya. Ditabang. Jalan rel to. Iya. Ora tapi aman ya. Maksudnya enggak apa? Dodo apa sesek apa piye ngono. Pampek apa piye? Heeh,
Soalnya belakang-belakang kok kalah dulu. Dek kapan? Ya awake dhewe kan wong alasan ya sebelum terus kalah kaya ngono kae. Iya. Watake berkong gua kae terus lagi saiki. Iya wong ini gak ro, heeh. Owah ta. Piye? Iki mumpung sik sore. Apa to? Lho. Pira? Piye? Apa ini kita mau rapi? Anu, teh promosi apa sih? Posleng. Terus tak langsung Siaga. kowe kepencet deh. Pencet apa ora? Ini mati ora sekian ora. Yo ora iso bas. Betul. Watemu ngono soalnya. Lha kan mulai kan sudah terlalu batik. Lah ya apa? Rokok isek. Sore nek suntek tangan yo. Mau. Gak suntik-suntikan ini. Dia mau komposisi jebuka. Kowe tak kira bidan sing ayu, kok kono kro-kro disuntik alun-alun semari ngono piye? Mari kene. Tau le. Suntik. Kadang Jajal di anu sik. Tira kae sik. Ayu mari. Tira kae sik Dian, Bro. Gak iso. Kira gak iso. Sing abang. Sing abang, Sing abang lho. apa sing ijo? Sing ijo. Aku jare sangker neh iki. Wes kopro lho model iki ya. Terai. Iki perlu diperiksa lho. Iya. Malah gurme sama esem lho. Nek bluk. Ya kan video to. Tapi dia bengi wis mau menang ae cae. Wis gak kebiasaan dia bengi. Pada abang. Iya. Kan jadi kok. Dadi. Iya to. Nanda iso. Ada tahu itu. Lu mesti par berarti. Terus istighfar weh. Woi, dia apaan? Dia mengaku nyebut. Wes sebut piye? La ilaha illallah. Aduh yo. Oh. Aduh yo ngono ta. Lah boleh. Sama di terima nyerano yo. Iya. Ini nyebut baik Gusti Allah. Kalau enggak lihat jadi kan. Enggak. Ya ora kira munggah tapi anak kae ya sedem munggah wani aku nek dhewe gak wani wis bengi. Lah iki tak nomor empokon. Ya on sore sedikit tok. Olehnya sudah tak cat lejek esuk balesnya surep peteng lho. Lho. Boyo pengen jono pernah. Jadi engko aku sono ngono iki. Ya iya iki telepon aku video call. Info ngono. Assalamualaikum. Wah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kering. Kering. Lagi terus tau mau nek kowe dhewe. Oh. Iya. Mudah-mudahan nek iso dikah bener-bener kata apa bener apa ngono. Jadi kene ning ngono lho. Iki kok kene jasane ra gelem ya. Iya. Apa nanti? Ora dia apa-apa. Aku mati piye. Iya. Lah mau ora dia apa-apa lho. Jelas dirokok sik nyarokok sik. Piro iki pisan? Lho. Dipakani aja gak dipakani to, Cuk. Ini bukan piro. Mana sih keren? Mana sih keren? Ger. Normal. Normal. Rata-rata. Cuma matoe watos yo ya. Matoe watos, arep watos ya. Ampet piye to dedomu iki? Ora. Wah nek mato aja dirokoki nek mato. Watos jadi rokok di situ ya tuwek. Tuwek. Kon Ada mental. Lah iya. piye angga ngerti to kowe? Iya. Angga cek koyo ngono. Di bengi. Nek kowe dadik ni kuwi nek menit lho. Pak ya babat pisan. Balat. Iya. Glimpang. Kan kancaku glimpang. Jadi semua ini wis enggak acara desa muga cuacane kan udan terus to. Iya. Dibahas beparan wis gak gelem. Lepas. Kita angin tapi terus turun. Teh par bae. Nesu yo. Nesu karo asu kok. Kinyo. Asu barang lho. Mbuh paling yo pikirane awak mengkabar asune mbrak-mbrak mbuh. Wong waso rono. Negara asu. Malah krek ngono. Senane asu. Nene asu. Paling aja nene aku gak wani bumbu. Anjing asu senane asu. Iki tenan dingku Sama kan langsung di.
Iya, Nek bener. dari sontek piye? Ki mumpung cek sore tenan ki Bu Siti cek buka, Bu ini cek buka. Apa to? Lho, Pilih dimetak mari. pokoknya sapa kae? Sekar kae? Pak Joko. Pak Joko iki mlaku malah nemen to nek wong lanang. Lho lho. Wong lanang Iki jenenge mau itu nang kelas mari. Buse piye Buse? Gedean. Pas iki ngono tinggal ceritane ngono ndelok Dika. Dika ki wong Iya. sambate awake sing greget. Iya. Sampeyan ora gelem, ya bapak ora gelem. Tapi jadi manis ya seger ya aman. Aman ya. Nek wato wi aja direkoki. Nyawatnya mana Pak ombe apa? Jahe. Iya, Jahe kayak madu lah wis langsung wis menit. Jahe, madu karo godhong kates. Nah lho, Jahe, Madu godhong madu arep panen. godhong kates. jahe, madu Komik lho. godhong kates. Komik sapak ngono. Kuwi obat alami. Iki piye to sirang jajak omong kayak mau ning kono. Kene lebah. Rokok. Kok, Ya duduk kene. Iki apa ya? Yo bos, jadi ngono. Itu ora yo ya, kan mulai san. 16. Itu 16. Iya. Kalau bos jadi nggak nggak Dika ternyata dia wis bisa buka mlaku kata sing bisa mau besok. Saya medhep kene. Besok kuwi saya rada menang sampai Iya. jadi kemang tapi saiki sikile wis gak kemang arek. Sing kemeng sing ndi? Sing kemeng sing ndi? Hmm? Sing mau pijet ndek bengi mbok sambat ndek bengi lho. Lali to ndek bengi kok. Wis lali. Saiki pendak bengi. Lho, Berarti wis mari berarti. tapi angka iji. Tapi angka ije bet yo Zaman. penting jangka. Nyake yo untuk wedi. Heeh. Jadi ngono, pada yang yang begini, sekian dan terima kasih. Jadi terus video-video berikutnya. Di salam asal, salam kompak, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.